Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun para pamirsa, pepanggihan malih ing siang menika kalian kula Marjono Aristiawan. Badhe ngaturaken ngapinten-ngapinten pawates inggih menika sepindah bab kebersihan. Kaping kalihipun inggih menika bekal motor, kaping tiga inggih menika kuliner. Ingkang sepindah nggih menika kita anakalan pawates ingkang sepindah kebersihan. Ing musim sawah menika Jakarta kebanjiran. Ugi kata ingkang ngungsi dados air menika nggih menika penyakit-penyakit ugi kata ingkang kinging. Salah satunggaling inggih menika sakit gatal-gatal, diare lan sanes-sanesipun. Pramila monggo kita sedaya tansah njagi kebersihan awet menika ampun ngantos ngucal sampah sembarangan ing sawijining lepen dumados boten nyebabaken kebanjiran. Pawates kaping kalih nggih menika bak bekal motor. Wonten daerah Jawa Barat inggih menika nembe kathah ingkang mberitakaken bekal motor. Bekal motor menika kejem sanget. Boten sepeda motor kemawon ingkang dipun incer. Ananging inggih nyawanipun para pamirsa sedaya pramila kita menawi tindak dhateng pundi kemawon kedah ngatos-atos anginipun beto sepeda motor kalian nopo kemawon monggo-monggo kita sesarengan jadi keselamatan kita. Berita kapetika yang menika kuliner tentu kemawon wonten latah ngayuk Yogyakarta menika kathah ingkang sampun ngertos bab kulineripun napa malih nggen gudhegipun menika.